hasil bumi yang berupa padi sebagai sumber pangan dalam kehidupan manusia. Bener ya, berarti mau wiwitan. Lanjut. Tradisi wiwitan juga dilakukan sebagai wujud rasa syukur dan terima kasih kepada bumi sebagai sedulur singkep dan Dewi Sri yang telah menanam padi. Sedulur singkep memiliki makna manusia dan bumi sebagai saudara yang saling melengkapi dan menghormati. Begitu. Nguri-nguri kebudayaan itu adalah budaya wiwitan. Selamat menyaksikan. Ilo tino linepatno saking siku Gusti Kang Arya Bawana. Ilo tino linepatno saking siku Gusti Kang Arya Bawana. Danyang Sri Smara Bumi kang bawreksi saben iki. Sri Pepitu kang lumpuh gendongen kang wuta tuntunen kula aturi nglempak saklebeting saben ingak sampun kula anjer-anjeri sak pucuking blara sak sampunipun nglempak
kula caos sidaharan ngabekti. Sekul petak gondo arum, greh petek sambel gepeng. Untuk lan sak manunggalenipun gandeng anggen kula titip wiji gugut sewu wong ing Tegal kabentaran sampun manjinipun sepuh badhe kula boyong wonten saka Domas Bali Kencana. Kaki markukuhan Nyai markukuhan kukuhono kang dadi rezekiku. Nyai pokeh lan kaki pakeh akeh ana kang dadi rezekiku. Yen ana kurangane tuku ning pasar Dieng lan saksenono ing dina iki. Sekali lagi beri tepuk tangan untuk tari wiwitan. Luar biasa. Tari wiwitan persembahan dari Pedukuhan Nengahan. Yes. Setelah ini puncak malam hari